Hei. Wahyu. Kok kabeh golek bola? Ngapa? Jenengan mau ngal apa? Biasanya jenengan kan identik dengan ganas, galak, ulate buket. Lah ora. Iki mau kok dikalem-kalemke. Sapa lah aku biasa wae. Nek perubahan iki kok ketok mencolok ini malah orang tanda tanya. Lah ngapa? Sedikit-sedikit. Oh ya mulai saiki omongane mulai alus. Oh mlakune mulai kalem. Solah bawane meraatin kok langsung ketok banget. Lah aku mau krungu kok. Oh lu tinggal lakune mlakune mulai semper ngono kuwi kok. Sapa? Sing muni sapa? Kono. Sing muni sapa? Le mlaku ki wis kalem kok tekan semper lho penjamu kok. Mbak Mimin lem laku semper. Sliramu mau lho, kok sliramu lem laku alus. Lho keceplosan lho kono. Kaya wis jelas to. Ngaku saiki. Tatin ki saiki kalem wis ora kaya dhisik. Dhisik jaman mudeng unggah-ungguh ki mung sapa-sapa dimamah ngono lho saiki ngono kuwi. Ya aku delok-delok wonge tak mamah karo ora delok. Aku gelem dimamah. Wis. Sing dimamah apane? Goleki dhewe. Iya. Ki wis lagi wae kondur saka Kalimantan. Oh iya. Wah, saiki wis mulai piye dhewe. Biyen ndek urung tau ning Kalimantan tak jak numpak pesawat ki malah tekan dhuwur ki. Wah, kula wedi kula tak medhon mriki mawon. Ayo kono njlungup kono aku. Lah ora ngerti wedi. Padake numpak L300 wae medhon. Sampai. Lah apa? Ning Kalimantan wedi numpak motor mabruk kon ngudukke godean. Ora nggodean aku medhon prapatan kono wae Pak, aku ngono ya wingi. Iya. Semangat ya, Mbak. Ya. Niki napa, Pak? Liwung. Ya, ora liwung wis ora. Nggih. Ya, liwung. Ya. Ndak juru kuncine kuncen kae nesu. Wis nggawa jaran barang e. Nek ketemu aku muring-muring lho, Nok. Wah, gimana wae enggak mau bunyi liwongnya gimana? Wis nggawa jaran barang e. Wah, iya kudu dituruti, Mak. Iya. Mergo iki ana lho sing anu ngira penari-penari iki tak bayar, Nok. Ya, eneng ya. Eneng jane ora iki pancen lahir batin mergo rasa seneng. Ya. Kaya sing nganggo topeng, sing nganggo sendok, sing nyandang wedok kuwi ikhlas lahir batin. Ya. Dadi dhek nek teko ning wayangan ki nggawa koper kaya arep pentas kae. Iya. Golek nggon nggo dandan. Anane tetean ya ning tetean kono kuwi. Iya, ya ora apa-apa ya, Mak. Iya, iki malah tekan Jawa Timur barang sok do teko, tekan Semarang ya do teko. Iya. Saking senenge. Iya. Kita tresnanipun kalian panjenengan menika, Mbak Limpo. Ah iya, mulane aku wis nglumpukke sendok akeh neh iki. Lagi napa? Nggo dandani tatin kuwi. Wah. Kula harus dikei sendok. Heeh, sendok karo anu jenenge entong siji. Lah, nek sendok nyan tatin kok. ora kok sik tak urus iki. Kok anggo entong barang maksudnya piye? Mbok aku ya nggo pikiran kok tekan kono lho. Nek anggo entong arep delendi. Maksude men gede-gede entong ki nek rak wis sendok kowe entong. Du, Pak Seno ya kebacutan. Apa? Nek iki nyon sewu iki itu tidak masuk kategori gojekan. Lah piye? Karena sendok Mbak Tatin gawa entong. Jangan masuke natoni wong wedok banget. Lah apa? Berarti padha ae moyoki Mbak Tatin ki wonge murka drembo. Oh, duwe entong, sekop. Pengen tak sekop apa piye? Hah? Pengen tak sekop apa piye? Sekop cengele wae. Wis kono sekop karo angkong do padu kono. Lah sekop ki. Kuwi angkong. Angkong ki wadah letong ki mrih. Lah kene nggo nderuki. Lah iki letonge. Oh, matur nuwun. Lah ya ta jarene pas. Ya, wis ora san dadak padha regejeken. Iya. Iki spel kalem aja padha regejekan Nini. Ayo, liwung. Ya, monggo diaturake yuk. La
Iya. Ngapa? Dalange gembira. Dalange Pak jenengan rambutnya dipadake niku apa? Ya gecek cengelmu lho. Buka jajal dibuka rak padha. Ya beda. Jajal. Oh kae semir murahan iki semir larang ya padahal. Ya beda. Ketok gemerlap nggon aku lho. Kok saiki tambah putih meneh? Kayak teres. Apa? Kok tambah putih? Ayo asline. Asline. Iya. Berarti wis do putih kabeh ya? Wis. Oh wis. Gon-gonan apa ora? Aku arep metani wae. Ora mergone kaya Pak Seno kan kathah pinggalian, mikir ben bengi mikir cerita, mikir lakon, mikir sabat. Dados kene kan nggo mikir terus dadine cepet putih. Coba rambutnya ra nggo mikir mesti ana sing tetep ireng. Masa ya putih kabeh to? Lah iya ana sing ireng. Ayo karena wis tuwa. Aku wis meh 50 lho. Wis 48, 49, 50 nek putih iki wis normal. Wis nggo mikir terus kok. Iki ora tak semir pancen putih tenan. Apa iya? Domongi kok. Bedane rambut gue mikir karo gue seneng kuwi. Sing rambut gue seneng-seneng ki mesti ra iso putih. Ra iso putih. Ra iso putih. Rambut kok gue seneng-seneng Mas. Kan gue mikir. Rambut gue mikir. Iki tinggal mikir. Ana rambut sing marai seneng apa piye? Idep. Idep ki ra nggo nyawang sing barang apik-apik gue seneng to. Ora putih, ireng lho. Lah idep terus idep. Nah. Ora rambut kan warna-warna, kene rambut, kene alis, kene idep, terus ana brengos, brengos. ana jenggot, ana simbar, ana wulu cumbu. Lah, wulu cumbu ki ora nggo mikir, gue seneng. Kono kok cumbu. Lah apa? Ulu sikil. Lah nek ulu cumbu ki ndi? Ambo. Lah Kok tak foto tak kirimke ya, Nduk. Kang komen. Kok ya kabeh kok didetailke. Ya men cetha ngono lho. Itulah keindahan bahasa Jawa. Jenggot, brengos, idep, alis, simbar. Nek basa Inggris ya rambut ya mung rambut. Lho, ora jenenge ra dhewe-dhewe. Rambut kelek apa jenenge? Oke, permus. Nek jane nek gelem goleki nggon kamu sono lho kuwi. Enten tetep enten. Jawa itu luar biasa. Brengos, idep, alis, simbar. Kelek iki mesti ana, ming ora do diapalke. Terus Aku ngerti aku. apa? Nek tak awangi. Aku ngerti ya wong dalang ora ngerti jeneng rambut kelek nek ana kocapan dilalahi kekuatane nang nggon rambut kelek lha arep ngucapke piye ra. Nah aku ngerti aku. Apa jenenge? Ayo wis tak sesuk tak bisiki wae. Mbok saiki wae. Aku nek nak ndulure kelek kuwi mudeng aku. Apa? Nak dulur. Mimin tak cempolo sirahe modar. Kowe sing bangsa nggo njewowok ngono kuwi kok apal to kowe. Apa nek aku leleteke ngomonganku ngono kuwi. Aku ngono kuwi. Ora kok sik bahasamu iki lho, Pri. Kok muni bangsa nggo njewowok. Nyon sewu. Mungkin dhek-dhek jewowok. Aku nek gergon omongan pancen omonganku rada trocoh, rada ngono minggir ngene. Nek liyane ora. Alung tumindak. Yo, dadeke. Lagu Cendol Dawet iki nek anu nembang anu joget tatin pas banget. Iya. Lah ngapa? Oh ya ora joget. Harmoni ayo, aku ngerti itu. Ayo. Ayo. Ndang muni ya. Lah situ. Ndang muni. Mah. Lah ngapa? Mah ora usah. Oh ya katiasane gedhe. Duncalke gendeng ora udan. Terus apa meneh? Liyane kuwi ana meneh lho. Ora ono. Ndang cuit ngono.
Mah. Ya ampun kok Berarti kaya le gawe martabak ngono. Ya ampun. Alah piye mosok Mbak Tatin. Apa? Mbak Tatin mosok tekan nggo nolak udan barang to kok gendeng. Lah nek ngene jenengan iso nggo tolak angin lho ya. Bener aku nggo telisir kok malah. Walah sapa iki mau? Kok dijere nggo tenda maksudnya piye? Mas Janu ta ngomong. Padune dhek arek ngiyep nang tenda. Janu. Bagusmu ra jumbuh karo pikiranmu. Ngeres. Ya, mangga. Dadi limongan. Ayo, Sakia. Iki jogetane beda iki. Iki model India. Ding rat Sakia. Coba Pri di diajari Pri. Ya. Ya Pri, kowe Pri ngajari Pri. Ya. Kae wis arep minggat kae kalau kae. Anak aku diplekotho terus lho. Ya ora mlekotho. Ora mlekotho, wis tok saweran 100.000 ki ra iso nggone abot. Nah, Terus kapan? kudu le totalitas. Apa 100.000 kon mlongoh tok. Nyambut gawe totalitas. Tapi wis plo-plo kowe ngopo? Zaman dhisik 50.000 direwangi kok oso tok ya. Ya, diwangi sung ibadat kok. 150.000 kok ger arep endo, ya endo. Ngene sambat. Iya coba Mbak Pri. Tak dung tak. Nano. Sakia, penari gurun pasir ternama. Oh Sakia, terpesona aku melihatnya. Hop. Mimin sik. Kae engko terakhir. Ya iki Nganggo melet men kaya kirek. Ayo. Ya. Nan. Wow. Yes. Wes, hop. Rasa oke. Wes. Tak bandem gelas lho. Wes. Iku ora kaya kirik mah kaya ula celolo. Ayo Tatin ayo. Ayo Mbak Apri. Wes, jatahe sapa? Endo. Jaya endo. Nyambut gawe kok ngedoli. Aku iki palsu kabeh. Singgane Pak Seno le wong tok ngene arep endo. Kok kudu aku? Ra jumbuh tekan Kalimantan barang ngopo? Lah, aku nang Kalimantan ora kan ngono ki lho. Ya totalitas ngene mu gerakan ngene ndah nek mulai kaya Mbak Ganes mau. Iki jane meng mergo dalange nek ra dalange tak Ora mergo dalange iki nyenengke warga kabeh penonton ning sinduke. Lah ya sing nganggo sing marahi kan iki sing dadak. Ya ora kok iki aku meng nuluti. Dadak misah. Nggih mboten sederek. Negar ora. Saiki iki apa-apa penonton nggih pokoke nglawan penonton oke sakmene. Ya nek nggih tambahi ora ming 100. Ayo. Tandang gawene sik kok njaluk duwite sik. Nyambut gawe rong rampung kok njaluk dhuwit. Cara ngendi? Oh, laden tukange dadak nyampur semen sik. Ya kok tenan ning dinehi lho. Ah iya tak tambahi. Pira? Wis gampang, njalukmu pira padake cah tipis. Ah, ning ngomong tok kok ming ora wani dikekke. Wis aja kuwatir. Ndi ndelok? Ning ndo nyilih ditisik ndo. Ya nyambut gawe sik ning menyambut gawe sik kok tuas dikirim tinggal lunga. Heeh. Yo kagol. Nyambut gawe sik. Iki wektune sila antel. Ora Endo ae arepan. Oh iki lakone Semar mbangun SKE kok. Engko bar iki anggere semen blonjo semen bubar wis. Blonjo semen.
Dilakon apa? Nek perlu limbukan tekan jam 3 ora masalah. Sing penting kose kecekel. Ora masalah wong kene langsung tetek kok ya. Wis kena. Ayo mikir daleke. Ya. Kita sanggup melet lho. Ra nganggo melet boten sederek. Nganggo. Bandung sandal lho. Kok bandem sana. Nek nggo melet ki mau biasa, kudu sak ndure mimin. Mamine semen kanggo dlosor bareng lho, Mbak. Gak aku main 100 melet barang. Iya. Jare njaluk tambah kok. Sayo. Ayo. Dilat lho weh. Tatin. Dadi kelingan sing ora-ora. Tatin. Tatin. Sing arep tak dilat iki kok sing banyake kono lho. Dadi kelingan masa Kire kejayaan. yo tak dilatke kirik mburi kono yo. Tatin iki mbok gak Ngapa? Sabar ya, Dek. Ndak lali, ayo. Ayo. Arep nylamur kowe. Nggo melet lho. Ayo. Yo nek gah melet menjuntai. Ya. Oh, iki gawe marem penonton semene iki angel lho. Ibadah lho. Ngibadah. Aku gak melet lho, aku kok ndak. Gedhek to. Melet boten. Melet. Wong ra iso melete ya dipresrake kok. Jenenge ayo Nek ra. aku nek melet. Ora apa-apa kok. Mak. Yo wis. Pilih aku joget apa pira? Pilih aku joget apa pira? Lho kowe aja ngono. Kowe nek ora nganti terus munggah ra gelem joget, piyai semene getun kabeh karo kowe. Nek sing do nonton streaming ki nang angkringan HP-ne. Tatine mengkon melet kok. Tekan omah takoni bojone, "HP-mu nang ndi, Pak?" Tak banteng. Lah ngopo? Tatine gelem melet. Lho, Malah korbane akeh to. gawe gelo wong akeh kowe. Malah korbane akeh. Ma aku nek melet gak yakin. Mung sak melete menyelamatkan HP kok. Lho. Ya ben HP tuku dhewe rusak ya ben rusak dhewe to. Oh, lah aja kaya ngono. Oh. Iya. Iki silak entek ya. Hah? Wis gek rampung ki weh. Apane? Silak ra waktunya jam 1 kliwat lho iki. Aku iki ngedep jam gede luwe gede kira menawa. Ra sanggup melet gak? Gelem ya ra melet. Sithik wae wis. Hah? Pisan tok ae melete pisan tok ae. Pisan yo wis Kita lho Mbak Lu ngene lho. Iki aku melet lho Sen. Dawa banget e. Ayo, hop, siap sik. Iya. Aja diganggu lho, Pri, aja diganggu. Wis, rasa ganggu. Dadi iki spesial. Iki sanak-sanake sarukan iki. Saru banget. Yo. Na. Melet. Pisan wae. Meng melet pisane kok. Ngono tok. Wis melet kok ditutupi. Na. Melete yo. Pisan. Hop. Iya. Piye? Ora ta? Hah? Ra ora lek melet. Ora Ya wis rasa. Ya. Arep ero wong ilatmu cawang. Ulah sendok ya. Wes ya, aja ngono aku ya. Loh, oke, sudah ya? Belum. Penonton kok kadoan ki rung ketok ya Mbak Tatin. Mah melet tok wae. Ya. Hah? Ya. Ya melet tok, ya. Aku gak mau. Kok ternyata weruh ilatku. Ayo mengilat kok. Ya Wah, Cantik, sok cantik mung iruh ilate didelok wong kok lek isin aku kabeh tak ketokke ra apa-apa kok. Pergene kok. Sok cantik mbok wong sing demen sedekah. Ya, Wong ilate ketok kok isin. ilat ki kanggone wong wedok ki aurat. Rahimku diobok-obok sapa-sapa aku meneng.
Bosya. Kabele kuwi. Ya. Ya terus ki yo. Neno. Sabda wanita. Awas, yo. Ya ora. Ya pora. Sapa sing meni ya pora? Ambo. Egul. Lah, Sapa-sapa kok tok arani lho. iya maksudnya kok nganggo ya pora ora. Lah ya men kok ya apa ora. Gathukane ya ngono kok. Nggih iki pun nggih. Wis ya, wis ngono. Ndi jare arep nambahi? Apa? Mongke. Ayo aku tambahi apa wis senengane ora. Ayo gek do wis ndak seneng jaluki dhuwit. Limbok cang. Selalu terkenang. Sing dipikir papri terus. Embo ya aku saiki. Apri iki nek ngecet aku sok aleman ya sak. Wong padha lanang kok ngecet sayang. Aku gagas yo bukaan. Nanti dibuka bojoku iki sapa Mas? Iki Apri ya panut aku. Tulisannya panut apa Apri? Apri. Oh, ya pantes cemburu ditulisi panut ngono. Apa munyok ngono kan ra cemburu. Sembrana lho kowe. Lah ya ditulisi ning WhatsApp kan kaya ngono biasane. Kok nek munyuk ile, aku dolek munyuk kowe trimo ora nek aku dolek munyuk karo Alisa. Kuwi adikku lho, partner kerjaku sehari-hari lho. Loro lopo tak anu bareng-bareng lho. Kok munyuk beruk. Kayak kanca apa kanca sih? Berarti kowe iki ya munyuk karo beruk. Hah? Lah kok iso ngejak omongan munyuk? Oh ya, berarti aku berok. Iya, bukan ateges aku, bukan ateges apa sih? Bukan berarti aku ki kok paribasan serik karo Apri ora. Nek Pak Seno ki chat mbek aku atau WA mbek aku mau urusan pekerjaan. Oh, Mbak Mimin besok kita ketemu di Sindu Kusuma Edupark tanggal Lah, sekian. tapi nek karo Apri lebih cenderung pembicaraan yang private. Dadi Private? lah antarane wong Lebih lanang intens dewasa juga. karo wong wedok akhir dewasa. Antarane wong lanang dewasa karo wong wedok kulino dimongso. Kulino dimongso. Nek mbak aku mau urusan pekerjaan tok, aku nek nyerempet-nyerempet mau ora tak tanduki kok. Tenan. Karepe yo nyerempet. Besok ada yang nganter tidak. Mungkin jurusan toh. Nek ora sing nganter pamre meh diterke kono. Aku mudeng arahe wong lanang nang kono. Kulino teraneh. Kowe jawabe piye? Aku ya langsung nek kok wis menggok dalan ora tak tanggapi, ora tak bales. Oh, kamu acuh gitu. Lah nek kono dijak karaoke mangkat. Jadi mangkat aku ora aja nganti kok partner kerja di atas panggung. Oh, profesional. Nek kerja ya kerja. Pribadi aku pribadi ra. Mergane Pak Seno ora bakal ngejak kono wong gila. Ya weh ngoco to men, cedhak ayu kene kok teko ngene iki. Ya kono ya ora bodho nek milih sing melek kono. Ora ya Mbak Mimin. Mboten. Ya sedaya ki aku ngono iki Mbak Apri mung sok tak nggo Gojek. Bangane awan-awan ki nganggur ya chattingan biasa. Sing aku mau di-chatting lho, Pi. Kan aku nganggo bando kupu-kupu ki lho. Ayu banget lho. Ayu banget aku. Yang ada Mickey Mouse itu ya. Oh, dadi kaya anu gelben-gelben ngono kuwi. Padha terus sing diomongke Mbak Ganes we minim, rokmu ya minim samene rupane luwus kaya korban abu vulkanik. Ya, bedake lho warnane abu-abu kelawu. Zaman diet. Kebodohan kok. Saiki wis kaya ngene. Alhamdulillah saiki ya. wis mukti kok ya. Ya ora apa-apa ya, Mak. Ayo, Mbak. Nggih, niki padangku ning Pak. Elisa. Niki wong nggih wonten pamundutan janipun saking Korea. Nyuwun lali janjine niki wau pun transfer lewat Dalang Seno, lewat niku Mas Hadi. Niku Kowe ya iso basa Korea. Annyeonghaseyo ajusi. Oh, annyeonghaseyo. Cacano, jaku cao, pu cao, san la se ca. Ya artinya apa, Dok? Bocah capek-capek. Nek basa Korea tanpa busana ki wudoa. Wudoi basa Jawa ya. Junedi. Wudoa. Engko nek nyebrang kali ya cing-cing ya padha wae kaya ngono. Nek basane ngangsur apa? Ngangsur apa, Mas? Nyautang. Nek basa Koreane banci pepayon banciaan. Pancaan. Nek nggon kowe mesti nek nggon remang-remang kaya ana jenenge ya. Limang Watt. Aneh-aneh. Imang Watt.
Kok limang batok? Iya to remang-remang. Remang-remang. Oke, niki minangkani sing pundi Pak niki nggih? Manut kowe sa. Oke, lali janjine nggih niki. Ya mengko nek kowe lali janjine men podang kuninge diaturke piyai liya. Oh nggih, nggih. Wis pan diku sakata anyar lho. Napa niku? Nek selingkuhane gendaan. Kok wase semen kata-katane menjurus ning ngono kaya. Iki apa podang kowe apa enggak? Lali janjine. Lali janjine. Iya. Ya. Dina Minggu kang tak anti Pinter golek alasan ngandar-andar hangan duka Sik iki ana WA ya kagem Mbak Ganes ya buat Bu Guru Ganes yang saya idolakan dari Pak Basori Winong Ploso Nganjuk Jawa Timur ya moga sukses selalu nggih matur nuwun saka Nganjuk kirim transfer 200.000 nyones-nyones wah lumayan lemepek apa jemuran mau ya 200.000 mung hasil mepe jemuran ngene kok etuk 200.000 ya napa nek ya ora etuk meri rezekine dhewe-dhewe bejane dhewe-dhewe mau Bu Prastiwi wis bisik-bisik pengen joget kaya Mbak Ganes. Oh, pengen ya. Sesuk kapan-kapan ya. Waduh, aku terus dipliriki aku lek. Dia Bu Prastiwi ya jenenge wong senior kok ya jojo mung mepe meresi kumbahan kulino kok dadine kok goyang meresi. Tapi ngene barang. Nggih, lali janjine nggih. Neno. Aku wis ora Napoleon Bonaparte iki. Bangun tenan. Napoleon. Lah nek iki nggo jaran gek pancen nggo sapu kae. Aja macem-macem kae. Kae sing tunggu jaratan kuncen. Juru kunci ta. Iya, mangga. Aku iki bar dolan rono dijagongi sedina nutuk digaweke kopi. Ah nyamiane ndi? Maejan doyan kok ndasmu. Kon ngletak Maejan. Mati kaya batu nisan.
Janjane kowe kelakuanmu sejauh ini hatiku sudah Wis tak tambahi instrumen anyar lho. Napa? Trompet Ponorogo. Ono sing nyebul kok. Kowe lah tomonge kok. Coba suarakno sithik wae. Disembul kowe. Yo. Ayo gedunek. Aja sesek-sesek sempal cangkeme. Iya. Walah ki kok nganggo swara. Ya jebulane kuwi mak mantri. Ini rak persis to, menganggo lambe lho. Iso ora kowe le. Iso persis. Ya aku ora iso tonduk ra kulino kok ya. Kuwi carane trompet iku. Nek mimin arep nyuara ngono kuwi sempritane dipitet sik. Lah kok ndak paribasan ndak kontra. Trompet karo sempritan kan beda. Ya, mangga. Ya. Janjane kowe. Aku wong tua kok arep tok buang. Saiki ki wong tua mbok deman-eman ngono lho kok ora Ganes, ora Elisa. Babakan Soro Ramaido, babakan sopan santun mi lho, Nduk. Lah wis kene ayo dadi rempek bareng to sa kene-kene ditulungi kowe sebelah kono. Kene ayo. Kuwi lho pentingnya pendidikan budi pekerti nang cah sekolah saiki. Aja pendidikan kok ilmu pengetahuan umum kok pinter Ramaido. Pentingnya budi pekerti lho. Lho ra wis kaya nuntun wong jompo to iki nek ngene iki. Aja dadi kulinake ngono kuwi ya. Ora bareng ya. Aja ngono kuwi mending sopan santun karo wong tua ki perlu. Mending langsung didupak ngono. Sisan ya.
Di ngapunten nggih. Lek Kimen nyuwun pangapunten. Ya nek njuk ngapura aja mung ning lambe tok. Terus piye? Tumus ana sakjroning ati. Ya iki saka ati sing paling jero. Danes yo njuk ngapura aja mung macem-macem. Salim ya Lek Kimen. Bocah dorong pupuk lempuyang. Kok Lek Kimen to Mbak Mimin kok. Ya. Ya wis. Ya kok diakoni to. Lagi krasa kok Lek Kimen. Apa kok kowe masih bekek kudune lek bekek kene kok kowe iki. Aku disinggol Elisa mulai merinding-merinding iki. Ketok iki anu, sinyal-sinyal meh mari wis cetha iki lah. Lah aku wis kowe angon wedhus wae kono men. Aku karepku jaga jarak ngono lho. Nek nganti tole iki ra iso dikondisikan ngono lho, Mas. Lah kok kono malah jarak-jarak kene-kene. Aku wis merinding-merinding lho. Aku nek kowe mari aku malah sing bahaya, Lek. Lah ngopo? Kok aku malah mbok kersake dhewe kok mau.